Terima kasih Mas Gareng sama Mbak Elisa yang telah menunggui sampai nanti pagi. Wah, matur nuwun ya, Mbak. Nggih, nderek ngempek ya promo. Nggih. Nek saya wengi niku nek carane mriki ngeten, Mbak. Saya adem pikire. Nggih. Saya anyep penggalihe. Pun menep. Menep kok menep kok menep. Benci aku lho nek iki. Ya wis toli-toli bahasane ngono. Nggih, nggih, manut manut. Piye toli-toli iki? Toli-toli. Ya itulah. Lali muni wong Bali. Toli. Nek wong Indonesia nek muni wong Jawa ki ya toli-toli. Nek ning Bali rak toli-toli. Wis nderek kula nggih manut. Nggih. Wong ya mung madake basa, heeh. Ya menika Kang Wungon tasih kathah Mas Petrus. Alhamdulillah Mbak Elisa nggih. Wah, pengen anu Mbak sami penasaran kok wujude Mbak Elisa. Wah, ternyata ya piyaine cerdas, cantik, smart gitu. Kok diwujud-wujudke to? Lho, nek sing muni sing sepuh iki patut wae. Oh, ngoten. Heeh, wong Petruk iki rak wis tuwa dhewe wong sadurunge dalange eneng, sadurunge Gareng Jajak lahir, sadurunge Mbak Elisa enten niku Petruk niku pun enten kok. Oh, ngoten. Iki lek muni Petruke ora dalange. Oh, ngoten. Ya. Ya manut. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun ingkang tasih Wungon, tasih nderek tirakat melek. Sewengi atas menika yang guyung opo jenenge ya? Sak bahagiamu, sak mumet gasmu. Aku apes marus melu mumet dhisik. Melek. Iya kan kayak gitu sik ora mung apa delok hiburan tok gitu loh. Jadi emang bener-bener ini yang budaya tenan tuh yang kayak gini tekan goro-goro sing iso melek opo melek tekan tancep kayo. Betul. Selaras. Sari-sarine penonton niku sing kersa mirsani wayang dugi nyongo lan menyuro. Nah. Nek enem mau sok kala mangsa gur kepengin ningali kaya apa to gebyare Pak Bagong, kaya apa to ayune Mbak Elisa, kaya apa to jare Mas Jajak Gareng sing bagus sak Purwodadi. Tak gur ngono. Ning nek dugi nyongo goro-goro ngantos menyuro niku kan sari-sarining penonton mergo sarining wayang rak teng mriko to Rama. Nggih, mengke bar gara-gara niku sarining cerita nggih ta. Laras. Nggih mula alhamdulillah tasih wonten ingkang sami kepareng jurung pawungan. Wah, muga ndadosaken keberkahan. Pamirsa tasih komplit tok mo. Komplit. Luar biasa. Yang streaming juga masih hebat. Alhamdulillah penggemar Mbak Elisa ngebyuk nang streamingan kabeh. Amin. Penggemar budaya wayang menika sakniki niku penggemar wayang tuh semakin meluas. Betul. Kayak gini, sopo-sopo ditonton. Lebih-lebih dengan adanya sinden-sinden milenial, sinden-sinden Gen Z, ini menarik sekali untuk dilihat bagi khalayak umum Mbak Elisa. Ya mong awake dhewe iki inovasi ning aja kebablasan ngoten ya Mbak Elisa. Nggih. Sebisa-bisanya tetap dijaga, ada paugeran. Ada batas-batas gitu kan. Paugeran. Nggih. Ngomong-ngomong Mbak Elisa panjenengan iki sing studi pun rampung dereng ta? Walah niku dereng. Wonten ada sebuah apa ya? Ombak besar gitu yang harus saya seberangi. Oh ngoten. Lan nonton S3 apa S2 sing angel? S3 menika awrat sanget. Oh nggih, nek S2 ampun nggih. Sampun dangun. Derek Pak Seno itu udah selesai S2. Oh nggih, sergi Om Seno panjenengan sampun S2 niki S3. Iya, S3 dari 2020 saya udah 5 tahun tak tinggal. Nggih, ayo. Anu PY-ne diatur ben S3-ne kecekel gitu. Niku jane mboten perkara PY kok Rama. Lah ngapa? Sementara Tes tak pidak jempolmu ya. Arep ngomong apa kowe, Jak? Maksudku ngene lho Mbak. Piye. Sementara ini nomor-nomore pengkrawit, nomor-nomore dalang sing gak penting dihapus. Nah, lah mungkin sing disimpen nomore kula mawon. Wah, maksudnya iki kula sing iso kandhan elek-elek kebaikan lho mo. Lah kene kok lek ngejob ya rekoso to Mas Gareng. Ya iki mungkin nek ngejob lewat kula. Oh, lewat Mas Gareng. Oke. Nggih, nek ngono ya apa ngene Mbak Elisa ora bisik wong ya umure wis entuk Dik. Piye anu aku dadi arah ya gelem. Jane niku sik marahi kedawa-dawa niku. Oh, ngoten ta. Rabi kuwi lho angele. Wis aku rak wis matur ning arep to Mbak Yu. Aja ngenteni aku wis duwe bojo. Nek ngenteni pisahe aku lan bojoku ora mungkin. Aku wis prasetyo janji wong lanang ki sebaya pati sebaya mukti. Tak jaluk milik liyane wae. Wis to aja ngenteni aku. Ya liyane aku wae. Awakmu ya wis duwe woh atos. Woh atos lho. Buah hati. Oh, buah hati.
Oh iya, buah ki woh, ati ki atos. Ayo Mbak Elisa ki mesti idam-idamane minim ya sing pendidikane ki setara. Ayo padha to mau kula ya S3 lho. Nah iya. Alah nggih mboten ngono ra payu-payu tak golek bakul-bakul cilok ra. Engko nek tak amini kapok lho, ora kena ngono lho. Bakul cilok ra apa-apa nek kuwi aku dienggo hiburan nek. Jangan disepelekan Nah. itu. Kebanyakan nih bakul apa bolang-baling galundeng cakwe sak panunggalane kuwi yo. Betul, Nang Pak. duwe pirang-pirang gerobak pengusaha UMKM yo aja disepelekan. Lah ngono. Betul. Nah Itu nek yang pirang-pirang menghidupi gerobak, pirang-pirang negara. cabang rak dite akeh ya, Mbak. Betul. Nah iya. Duitnya negara iki kakean saka bakul cilik-cilik iku Lah iya, malahan bakul betul. brambang, bakul salome, apa-apa Ah. iku. Bener kuwi, Mbak. Nek anu, Mbak, nek pengrawit kira-kira nek le nyawut apa ora, Mbak? Wah, gah aku karo pengen. Wis Sebabnya napa kok megah? Kok terus wis Wis tahu. ngene lho. Nuwun sewu mo. Kula semula nek niki. Wis. Ribet. Aja kabeh Sanese mawon. aja kabeh digebyah-uyah. Ora kabeh pengrawit ki ngono kuwi. Trauma ora pengerang. Engko nun sewu engko ganti diwalik lho kowe engko. Apa? Soalnya nek pengrawit sing bar kesakitan hati engko nek kono ganti lho, nggih to mo. Kok kono ganti malik. Aku kok Niku botol kesakitan aku menyakiti diri sendiri ya. nggih. Ya Ya paling ora apa dalang, apa dagelan ngono. Wah, Nah, nek dagelan aku cocok. Ngene lho, Nggih, Mbak, usah niki smart-smart iki penting kang kita. Nggih. Nek saestu panjenengan dengan adanya Mbak Elisa menjadi presiden terbaru sing dalam membuka wawasan baru ini memang saiki presiden ini dituntut S1 itu hanya lumrah lah, syukur S2 lho ngono. Karena apa? Wawasan itu sangat dipentingkan untuk mensikapi setiap keadaan di dalam pementasan itu tetap berbeda kok gitu, Mbak. Leres. Panjenengan derek sinten kalian derek kula derek sinten mesti tak beda toh. Oh, benten. Lah kudu mensikapi secara bijak lho. Ya. Kudu jembar ngilmune lho ngono. Ya. Kudu apa ya istilahnya? Jangan menutup hati ning ojo geleman. Oh, nek sing angel niki. Angel. Jangan Geleman. menutup hati Oh, ning aja nggih, geleman. ha, Nah, bener niku niku. lho mau betul. Ya. Aja geleman. Wah. Penyakit Tapi jangan niku. menutup hati. Geleman kayak nawani waduh. Nek mo Honda nek Beat siji piye piye. nek sing arane geleman turnawan kuwi jenenge bakulan. Mo. Jenengan kok iso. Bacot Lah iya. kenyang-nyang. Wis masa lalu wis rasa perlu dieling-eling. Iya. Oke. Sing bakung menika paring panglipur, saus panglipur. Nggih, menika wonten Nggih. pundutan tak waca-wacane sik. Wonten pamundutan dari yang streaming, tadi Nggih. juga ada titipan dari Pak Mario, dari Pak Prastoto sama Mbak Tini. Nanti Nggih. tak kasih satu lagu. Napa siap. lagune Mbak dikasih sik ndak apa-apa ini Oh juga iya. layangnya nggih lumayan kathah tumiboten pangkon iki. Oke, Mbak menawi Nggih, saged siap. dipun sarengaken. Oh ngoten. Nggih. Menika rebat cekap katur Pak Bagong kula saking bakule Hartono Wuwung Reni. Lah iki Oh. dulur kula nang Mas Hartono nyuwun Surabayan. Sukul ngrimo, oh nggih syukur nggih saking kula. Nek eneng bola plaret nami kula Pak Min wonten Karangjawa Oh, Pak Min, Sumseng. bukan yang jual sop. Sumseng. Ora sembrono Mbak Ali. Nggih makane niku. Nggih matur Nggih, nuwun nggih, saiki Oke. Jawa Timuran ki apa Mbak enake? Oke. Anu Kalau apa? Surabayaan saya kok nggak tahu ya. Kalau Banyuwangian, Banyuwangi men nggih. oke. Oke Banyuwangi mboten nggih apa-apa. mboten apa yuk. Dipurwakani monggo. Siap. Sekarang yo sok metu bareng gitu loh. Oh. Wah, tenan nek metu barang iki enak banget ta. Itu tanpa disengaja. Maksudnya metu barang ki nek jajan ning Solo. Penak iki ngene lho. Le bayar ki ra iso urunan apa iso genti-gentian lho. Penake ngene. Kesehatian. Nah, Ning nuwun sewu no. Kata-katamu sing ngomong nek ngendika nek metu bareng iki ambigu kok. Ambigu ki apa? Bermakna ganda. Bermakna ganda. Heeh, iso diarani karo panjenenganipun Rama nek metu bareng jajan iso urunan. Ning angen-angenku gak kuwi marai. Apa kamu? Halah engko tak critani. Nek aku tuh soalnya zaman dolanan ya, masa remajaku, aku kan milenial. Oh, dolanan. Wes tuwes kok Gen Z ya. Ya. Nek ngomong bareng itu nanti pada flip flop.
nek misalnya Oh. bareng meneh berarti engko beruntung ngono kuwi. iya. Makanya tak omongi metu bareng. Oh, metu bareng. Itu permainan Oke. zaman dulu kok. Aku suka metu bareng. Nanti Nggih, coba nggih. tak WA sana kalau mau metu bareng. Nggih, menika nggih bawa napa lajengan? Bawa mawon Oke. Mbak. Kajenge di mirengke para penggemar panjenengan. Ayo, kaya apa? Oke. Gending beliam biangan. Jadi nek lagu niki niku kula pengene duet kali Mbak Mufida lho. Mbak Mufida. Iya. Wah, Mufida. Saya tuh ngefans juga sama Ayo Mbak Mufida. itu. Berdirilah Bagus engkau. sekali. Oh, Mbak Muja ya Itu nek juga luar viral biasa. kan. Viral. Ayo, Suaranya, adikku yang obah-obah awaknya. Tercantik dari Oh. Yogyakarta. Ayo. Waduh, digel longgong. Wah. Isi tangki. Si tenggi. Ya nak tak atur mixing penaknya. Wingi iki arep mangkat nyambut gawe ngongkor cendhek ke awake iki metekol kaya badal. Kowe iki sinden apa kepruk to, Nduk? Aku jenengan. Siapa mau ngantisipasi bapak menawi badhe enten sing ngganku gawe kula sing maju ing palagan. Waduh. Wah. Penting nek katokan aja nganti kejegur got, engko ndak nipet. Kuwi bocah kuwi nek ora hati-hati jur sulaya terus sak jeruk lupute kejegur got ya to. Panggunge semplok alah yo. Ya, kuwi mending nek gejegergot. Lah pripun? Nek gegeni gawat meneh. Lah kok. Kowe kok sembrono kok jegur geni. Ndahne oleh. Aduh. Eh, Paro eding nok. Ya, ini kayaknya kemarin dari Medan ya. Iya. Mantap ini sudah jadi sinden Nusantoro itu. Luar biasa nggih. Niki wis delok meneh. Sumatera Utara. Sasi ngajeng Mbak Mufida nggih pentas luar negeri no. Apa? Pentas teng luar negeri. Luar negeri, wih, Nggih, luar biasa. pangestunipun teng- pundi-pundi Mas? Teng Israel. Weh. Dadi Awur. tameng. Tameng para warga Palestina. Pacitan. Minta suaranya Bang Fida. Sampai mana tadi? Oh gitu ya sistemnya ya. Walah, enek rahasiane kok ngomong. Ya, seperti itu. Ada sistemnya berarti ini ada Pak sistemnya. Bagong. Oh, Iya. sikile Sistemnya piye, Mbak? Itu ada yang ngeper kan, ada suara yang mentul-mentul itu. Oh, berarti Ya. ah. Ya, Wah. itu jempolnya yang naik tuh. Jempol sikilipun melu ngeten mo. Ya. Jadi menghayati itu enggak bagian rupanya, bawahnya juga ikut menghayati. Oh, Oke, iya. oke. Oh, yo nggon kuwi langsung melu menghayati kok, Nok. Ana sing ngene ya. Ada sing menghayati ya. Iki lho ngerti lho, niki lho. Orang ngeper ning ngatung-ngatung ngono kayak tadi. Astagfirullah Rama. Ora piye? Niki lho mau ngerti lho. Menghayati. Lah ya ora ya ngatung to ngono kuwi. ngatungi ngeten. Aku ora ngeplak. Nyek lah. Sing jenengan iki lho. Iya. Pianyo wangi kulan kenang wetan sekarang
Yuk, bareng yuk. Nano. Aja takon susah seneng Elok mau. Mlebune halus. Mak dresep ngono ati. Suarane. Gumeliare Taman Sari Nuswan Tara. Yuk. Belambangan, belambangan, jualan Taman Sari Nuswan Tara. Belambangan, jualan Taman Sari Nuswan Tara. Belambangan, susah seneng, wis tak ojo takon. Wis perang-perang jaman murun ya wis kelakon. Akeh berharap kabeh diromake bernoyoro. Make suke make lakon Upper handle gerajakan Banyuwangi. Yuk. Gerajakan Banyuwangi.
duet terbaru pada malam hari ini hebat luar biasa dasaripun yo peng-pengan sedaya kok mo luar biasa talenta yang hebat Mbak Mufidah yo jos digathuke Mbak Elisa yo hebat nggih wah upama aku di bojo loro ge apik-apik ini Daniel seneng atiku asem mo peyak awakmu peyak wis ta malah mboten mungkin mo malah kula mulya uripe iya lah bojo loro tak kon golek dhuwit kabeh aku tengok-tengok ngomah anggar pendak balik store dhuwit lah yeme uripku jane yo Mbak Elisa ya ora ana golek penake tok wae urip nek golek penak arep golek napa to mo iya ya ana ya kowe iki ngene iki ya di streaming bojomu ya ngrungokke lho ngrumangsana kowe iki lho nek ngomah nek ngrungokke piye nek ngantek ngono ora lara ati kowe iki lho dia wis dadi pilihanmu lho ngono ngeten lho mo piye sing request malah mbok wedok. Oh, kula nak tanggapan pendak bengi lunga, pemain bengi lunga. Lah mbok itu, Mas timbang aku ning omah dhewe mbok digolekke kanca. Ngoten kok mo. Niki kula pun WA-an akrab kalih Mbak Elisa. Kaya koyo wae. Ha iya. Wis golek menange pokoke iya ora golek menang rugine. Mboten. Nggih menika saya sangat duetipun Mbak Elisa. Luar biasa. Nek tak maca layang mulih nggih, Mbak. Yo manggaken Romo. Menika menika saking bapake Pak Hartono. Oh nggih, kula sampun menika wonten melih sik. Pak Dalang kula nyuwun lagu Ayang-ayang Tambal Ban nggih. Kagem rencang-rencang Karang Taruna pemerintah Desa Karangjoho serta masyarakat guyub rukun kompak selalu dan untuk tim masak AWW tetap semangat dan kompak dari tim masak AWW. Oh nggih. Nek gugu aku nek pengen diingoni engko kowe kudu ngaturke lagune lho. Oh iya tenang ae. Ning diurutke ora langsung panas-panasan. Saurunge ngancik ning dangdut aku tak nyuwun suarane Mbak Wida menika wonten pundutan siji saking panjenenganipun Mas Tarno Tania Jaya. Nggih. Loro Mas Damar Sasongko. Ping telu Bapak Supomo Jember. Ping papat Mas Freddy sopire Mbah Anom. Ngersake lagu Podang Kuning. Niki pun lagu wajib Mbak Elisa. Wajib banget. Ayo kene Mbak Wida kene jemenang. Ibu, ayo Bu. Timpa se Bu. Ibu. Ya nek urung Wida iki urung melek iki ayo. Asmanipun Mbak sinten mau? Mbak Wida. Mbak Wida kok kalunge inisiale kok R to no? R iki sapa? Ora Ramadhani. Ramadhani iki sapa? Anakku. Wah, putrane to. Wah, ngomong. Tenane lho. Tenane lho. Wida iki sesuk anake akeh ya. Nun sewu mo manggenahke. Piye? Kok iso putrane kok akeh iki tegese pripun? Wah, wis. Wingi rak critane mangkat ning Jakarta to. Nggih. Sing bagian keuangan iki Mbak Wida dadi anake kan pirang-pirang. Oh. Bu nyuwun iki Bu, Bu nyuwun susu Bu. Bu nyuwun ngono kuwi dadi. Oh. Apa bener kayak ngono, Nak? Lah kae. Sanjange mboten kok mo. Ora ono ning kene wedi. Nembang ya, Nak. Nggih. Nggih. Kok ayune ora jaman. Menika saking Mas Yunanto. Pak Deyun derek monitor liwat streaming nggih, mboten ana Pak De. Saking Kuncung Sarwa Geseh, saking pinggir Merapi. Menika penggemar berat super berat Mbak Wida. Wih, wah. Iya lah, Freddy kirim foto to Freddy to asem tenan anak. Itu, yo lah. Duh. Numpak Honda menyang Solo nek ora Wida ora sida. Weh. Ayo. Rumah sakit. Wala yo Freddy. Ayo sampe net. Bu, Mi, Bu. Yo, bawa sik yo. Enggak, yo. Ayo, Bu, ayo, Bu. Ayo, Bu. Nadyan wujud temong peksi Nadyan wujude mung manuk. Nggih.
Anggere mangkat Mas. Nggih pripun Mo? Budal dhewe nyopir dhewe. Kancane sing arep melu sapa? Wah iki mau ngarep Mbak Wida kiwane genduk Wanda, burine iki Ferdan. Wah, kurang wong papat lanang-lanang do numpak. Sing nyopir wedok ya ora pekewo kok iki. Injing-injing kala-kala iki gentos jenengan sing nyupiri Mbak Wida ngoten. Lah nggih sing kakung-kakung niku lho. Lah nggih. Mbak Wida niku Jare supirane penak to? Mbak Wida ki penak? Penak. Supirane. Jenengan sing gathuk to, Mo? Sopirane. Lah, sopirane Mbak Wida penak ngoten. Iya, Lah jenengan kok pedhot separo kok, Mo? Golek cepete kok kuwi. Lah ini kan artikulisasinya beda, Mo. Iya ya. Mbak Wida penak? Ya ngurusik kok Mbak Wida penak. Sopirane maksudnya. Oh, sopirane. Nek ndelok bawakane ngene iki sopirane ya penak tenan iki. Nek nguntir setir niku ketok ya. Nggih ngono to. Alun-alun ya Mas ya. Alun-alun. Ya iki digarap angel, digarap kasar sithik. Amoh. Sopirane niku lho Mo, nek nganti kebanter nek nggih bebayani to. Iya Bu ya. Alus manis merak Mbak Wida sakniki mapan teng pundi, Nok? Wonten Solo. Oh, nek melu kene melu mapan Solo. Dek iki melu kono mapan Karanganyar, terus melu kono mapan Klaten. Kuwi jane netap nang endi to iki? Ndi ono kok. Oh berarti wong sugih ngono ya, omahe ngendi ono ngono ya. Ora mesti manut kebutuhan. Nah, iya. 24 jam kok kuwi. Kuli anu apotek dadi. Koyo ngajak-ajak sesuk ngidul. Kok mbok sesuk Adik. Enggak boleh nakal sama kakak. Adik kok gitu sih? Ya. Tujune Mbak Wida ki piye sabar lho Mas Jareng. Lah kok saged? Wah, ngladeni piye pirang-pirang sabar banget kok. Wis tok kok ngladeni piye pirang-pirang maksudnya pripun? Maksudnya ngladeni swara jejagongan. Oh. Dadi nampa curhate kanca ngono kuwi sabar. Nggih niki malah Mbak Wida wau sabet perembakan kalih kula nek Nggih. rencana jeng mantuk Purwodadi mawon Mas kula teng Solo pun mboten sabar do jahil. Ora apa-apa Nok nek kersa ayo tak boyong ning Purwodadi ya. Ketoke ora ya, Mbak? Mboten. Kowe iki mbok aja ngeles to. Ah. Aku yo butuh butuh apa ya referensi baru. Sopo wani karo aku? Saiki. Lah, kowe nantang to? Kowe nantang karo kanca-kanca to? Weh, cong, ditantang, cong. Mbak Wida, tulungi aku Mbak Wida. Aku wedi lho, aku nek wedi nangis ya aku. Tangane, Tangane kowe. Tangane. Wes. Malah nyangkem manuk nyucukke. Lah Mbak Wida niku nyang apa mau? Nyangkem manuk Nyangkem manuk. nyucukke. Oh iya iki golek kata-kata iki, kata-kata wangsalan iki. Nyangkem manuk nyucukke. Iya. Anu. Golek isi podang jenah. Ibu bunga hatiku Nano. nyanding bisa Dalang ra penting. Dalangnya apa? Ora perlu dino, wis ora perlu dino dalang iki. Wis nok. Iki daster ijo seneng kok bingung. Ngene nok ngene tak nglegake
penggalipun Rama. Wong dituntun nadane karo Rama diterokke ayo diterokke. Kok saya langkah bae. Ora to mo embuk. Alah wis ora Ampun usah. kogel ngoten to mo. Alah alah Ora. Rama ki alah ampun nesu to mo. Alah Rama. Rama. Ah, putrane aku ki ya putrane. Wis, Kek Nduk. Nduk, kek tak nek ben gak nesu diparani kek nang dimiki ngono ayo. Iki lho degan. Esuk awan. Esuk karepmu ora karepmu. Wan iki urusanmu. Nesu iki ora. Yo, muga. Esuk awan ning omah wis ora kasar. Luyuran nang sing tak Yo yo. Dominan. Lumadi podang kuning matur sembah nuwun nggih. Matur sembah nuwun Ngeten Mbak nggih. Wida. Ha saiki lagu sing bernuansa dangdut Mas. Siap Romo. Lagune ayang-ayang. Saking tim masak AWW. Oh iya. Yo. Aku tak nyuwun swantene Mbak Wanda kaya apa? Iya, Nduk. Mbak Wanda Amara. Wah. Namanya semester berapa, Nduk?
Cahayu semester pinten sampean? Pun lulus to, Mo. Alhamdulillah nembe Pun mawon rampung? lulus. Pun rampung lah sing kragati lho kula dadi kok paham banget. Wong pendak-pendak wae semesteran telepon kula kok niku. Kabeh kok kowe iki. Lah, kula iki wong lanang sing sembodo nggih ngeten. Nggih wis ora maido nek gareng jajak iki sembodo kok. Wah, jenengan iki mboten takut. Berarti pun kula. S1 ya, Nduk. Alhamdulillah. Ning Pak. anu pun wisuda ta, Ning? Sampun Sampun, April nggih. kalau wingi, Pak. Nggih, selamat ya, Nduk. Sukses ya. Amin. Wis karek bojo saiki. Ha iya. Nggih dereng to, Pak. Dereng to? Dereng sik alit. Oh iya. Ora kok perkara sik alit wong lagi tas pedhot to Yan ya. Wah, tenan nek badangi cek cuwilik kae meni. Ha iya. Nggih sik alit. Nggih, Nggih anu. jangan lek ponaken. Nek upama lho, Nduk, upama kan apa to kita rada melebar sithik pikirane. Nggih. Sumpene upama ndek bojo sing karakter piye, Nduk? Apa bojo seniman apa sak liyane seni apa piye, Nduk? Nggih. Cita-cita kan boleh. Piye? Sak lintune seni mawon, Pak. Sak liyane seni ya. Nggih. Ah, oh iki nek ngene iki rak terus warga Karangjawa ora engko iso kenalan karo sampean iki to. Mo. Juragan Mo, piye? kenapa kok milih sak liyane seni? Lah ya takonono. Nah, kes wong kasus ya padha karo Mbak Elisa mau kok. Gak. Aku ngerti tondok sing dhisik pengendang to. Ngaduh. Kok mesti to? Malah saya gubel cari. Lho. Lah wong ajeng putus niku tetarusan oleh kula kok. Iki upama tak putusno piye Mas Gareng gak apa-apa aku ya ngono. Nek ya bener rak, Nduk Wanda, tenan ya. Iki Pripun, pengalaman Pak? ya. Aku mbiyen diweling karo bapakku ku ya ngono. Pripun? Oh ya aja entuk wong seni. Oh nggih, siap ngoten niku. Wah, tenan. Lah terus kula niku bojo kula niku malah wong oman nggih ta. Bojo kula niku anak lurah, malah kepenak, Nduk. Tenan. Wis dihapusi meneng ae dadi. Malah dihapus. Oh, lha penak kok pokok. Mboten pareng. Mboten pareng ngoten niku. Ngono. Maksudnya iki ngene lho. Pripun? Dia sangat menghargai pemberian kita, misalnya dalang ora mesti to, Nduk. Nggih. Sok kae sok sithik nggih ta. Nek lagi sithik ya sithik, lagi akeh ya akeh. Dheweke nrimo mboten ana apa-apa, matur nuwun lho ngono kuwi. Dadi karepe iki ngene lho. Kehidupan itu jangan dipakai, kehidupan seni jangan dipakai ke kehidupan sehari-hari. Itu akan merusak, betul. Wong-wong seni niku anggere dadi gleling kok, Nduk, tenan. Wah, nanti dia tuku wis mobil lewate didek bayar le, bayar. Wah, iya. Kemaki. Iya. Tapi nek kehidupanmu non seni, kowe nek nang omah wis ngopo-ngopo. Pun biasa nek kaya Mas Petro nanti ngeterke sekolah anak wis lumrah. Wedangan lumrah, lho ngono. Ning kehidupane biasa lah nek ning seni ngene iki ya wis pure ning seni. Dadi ning kono kuwi dadi ada keseimbangan. Tur seniman sakniki ngeten lho, Nduk, ora kudu anu entek omah entek tarup. Dadi iso nyimpen, iso gawe nadyan rezekine iki mubal mungkret ning ya awake dhewe iso gawe supaya langgeng iki stagnan dalam 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan iso lancar ki piye ngono lho, Nduk. Paham? Nah ngono. Nggih, Pak. Wis ngono. Apa mau anakku gelem tak dadekke mantuku lah, anakku ya wis ndek pacar dhewe wis. Nek iso ngene nok. Upama kok putrane Pak Bagong kersa mbok dadi bojone jenengan, nek iso jenengan aja gelem. Lah napa? Lah kowe nek dipek bojo putrane Pak Bagong, wong bapake ngledis ya. Lambe. Engko gek-gek, Rasae no. engko gek-gek wayah acara kono melu ngintik. Ora. Jangan itu pendidikan yang kurang baik. Aja ya. Iya. Aku ki ora tau ndridis, ora tau nek ditawani ki beda. Oh, ora iki kok nek ditawani kersa. Lho nek ditawani ki rak yang karek mono suka to. Nduk, lagu ayang-ayang duet karo Mas Gareng. Nggih. Yo, Nduk tak kenalke anu ya, tak Sinten, Pak? Iki ora wong seni ning dheweke tabuhane seni. Sing ngetipunge lho jenenge Mas Raffi. Lho. Lah niku nggih seni to, Pak. Ora. Dheweke iki ning omah, kuwi dheweke duwe persewaan kuwi lho, game station kuwi lho. Heeh. Kuwi nek seni ora mung nggo hiburan, ndek iki ora golek duit. Oh, ngaten. Ganteng to? Nggih, tapi terasa bahaya, Pak. Terasa. Ora. Iki lho. Rapi iki bocahe meneng kok. Ora dijarak. Aja ali lho ning ngibot, nek ning ngibot iki anak bojo kowe mah kisruh kok. Ha iya. Nek ali iki tertib kok kae karo bojone wis setia. Iya. Latihane jur melu wae. Karo sapa li? Piyambakan Pak jebulane bojone ning mobil. Iya. Yuk kaya apa lagune? Ayang-ayang dados.
kapisah ning kuwasa tresnaku siji tresno iki abadi do dewa ning asmara kuwasa ati kawula anggon kula lapun tresno lan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji tresnaku siji tresno iki abadi do dewa ning asmara kuwasa ati kawula anggon kula lapun tresno tatan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni aire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji ibu-ibu bagian masak yuk kita goyang bareng kita goyang dulu asik-asik awewe Mas Musti kaning ati tresnaku siji tresno iki abadi yo dewa ning asmara kuwasa ati kawula anggon kula lapun tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa ning asmara kuwasa ati kawula anggon kula lapun tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Terima kasih. matur sembah nuwun Rama Iki lagune kok ngarepi angel ning pas referen gampang banget. nggih Do dewa ning asmara ngono.
Kupingku berarti ya ora patek krungu ya, Truk. Lah kowe nek nembang piye? Do, tiba-tiba gede tawa. Sapa kiramu Romo. Lah wong aku ya ngapalke saka rungokke cah cilik-cilik iki aku iki nek ora uler kambang ora seneng. Iya ya. Ane aja ngawur rek gak enak. Syair ki sing bener iya ya wis tak benerke. Tak kira tiba-tiba gede tawa. Ya Allah. Pancen penikmat seni itu Nggih. harus mengikuti perubahan perkembangan seni. Betul. Nggih. Update banget saiki lagu-lagu lagi sesasi, ora nek sesasi rong minggu, seminggu wis ganti naik. Leres. Iki anakku lanang botol iki yo gawe lagu judule Wulandari. Wulandari, heeh. Oh. Wae akeh lagune, heeh. Nggih, luar biasa. Menika tasih wonten pundutan malih, tetep wonten irama dangdut, Mas. Ndherekaken mo? Nggih, ayo. Anu katresnan sejati. Wah. Iki lagu lawas ning di arranger anyar, Mas. Napa nggih ngaten? Nggih. Oh, siap. Pripun nyenan nembang? Niki duet lho. Duet. Oke, siap mo. Nggih, ayo. Diaturke. Katresnan sejati saiki sing nembang Trah Winarno. Ayo. Bu Winanti. Mbok menawi badhe duet kali Mas Bagong. Ora. Mau soalnya WA aku lho. Kae nek duet ki dhewe ora ning kene. Nang dhuwur gunung kono ning cedak watu-watu tekan ngene Mbah Marijan ngono kae. Heeh. Ora. Malah Mbak Yu ngendikane mboten ngoten kok mo. Pripun? Bojoku nek duet tanpa swara kok Mas. Mah kaya ula. Gurung kleses. Yo, katresnan sejati didadekke sisan. Ayo yuk, kaya ngapa suarane? Pripun? Mbak Yu sing nembang, sing kakung terus sing nguntir. Wah iya. Angger sajae kurang penak kene kedep kono nguntir neh. Bareng wis penak kene mantuk-mantuk kono yes ngono kuwi. Mung sak kedap ya, Pak? Nggih, Mas model. alah elak tenan. Lah dasare wis nyawiji tresnane dadine gur sak Iya. kedepan kono nggih pun paham karepe kok mo. Jas tenan lagu iki Luar dibawakan biasa. dengan baik oleh Mas Gareng karo Mbak Winanti. Lagu iki karangane Mbah Wasimin Suwargi ing Sanggabuana. Oh ngaten.